calon mantu jenengan setuju ngobotan setuju nggih Mbak Irma jenengan nyuwun mas kawin nopo di grip dicatat nek second Mbak Irma mosok nek second itu kan mas kawin itu kan sepisan satu kali nggih mboten apa-apa nek panjenengan jenengan nyuwun second tapi nek terus kula hilang rupanya hilang nggih Mas nggih saya kepilang iki sepisan nggih nah ya nopo nih cakep 100 tapi tergantung masih siap ngobotan nek satu alhamdulillah Mbak Irma tak ewangi jenengan tambahi nopo Mas Khalil niki siap 700.000 rupiah dengan asalnya kan saya kan gimana nggih niki jenengan diparingi 700.000 rupiah alhamdulillah nggih pas turun jenengan kuwi udah turun alhamdulillah Mas Khalil sing ikhlas nih Mas Khalil nggih insyaallah diganti sing lebih kathah nggih nah ikhlas semete nggih monggo napa enten sing dirantos nggih Jan pun nggih nggih ini apa kali cincin Mas kali terus kali prakat asal monggo pun diikuti nggih uangnya Mbak Irma ditambahi mas kawin ini nggih ditambahi niki alat sholat nggih terus arto 700 masih pinten gram 1 gram mas kawin lho mas di dua nggih nah kok dijaluk malih kok ngene tak dol lah ndak oleh nggih Mbak Irma sampean ditenono sakniki iling-iling nggih niki mas niki nopo mas kawin nggih nah mas kawin jenengan berarti hak jenengan iki Mbak nggih ya alhamdulillah Mas Khalil iki artine jembar nggih nah mugi-mugi jembar terus Mbak Irma nggih jembar terus rezekine lancar terus Mbak Irma ndak kerepotan napa belonjone nggih nggih monggo Pak Muryanto njenengan badhe ngangkat piyambak napa pasrah ten kula nggih nggih Pak Muryanto ndak iso ngangkat piyambak nggih monggo Pak Muryanto kula nyuwun pasrah njenengan nggih monggo kula tuntun Pak nggih derek sing kula ucapaken iki Pak nggih Bismillahirrahmanirrahim Pak Pengulu kula pasrah wakil wali nikah nikah datang panjenengan supados nikahaken yuga kula Irmawati angsal tiang jaler nami Khalil Adnan ngangge mas kawin alat sholat arto 1.000 rupiah lan nopo berupa cincin nggih cincin emas dibayar kontan kula pasrah datang panjenengan kula terang Pak halaman monggo Pak kula nyuwun saksi Pak nggih jenengan saksine sakniki Mas Khalil Adnan kalian Mbak Irmawati dengan persetujuan orang tua Pak Muryanto niki badhe angkat sakniki nggih lan jenengan gunakaken nggih resane jenengan angsal pahala nggih jenengan gunakaken mugi-mugi pernikahanane Mas Khalil Adnan kalian Mbak Irmawati niki betul-betul angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nek pun diridhoi Mas Khalil, insyaallah perjalanan rumah tangga panjenengan akan selalu mendapatkan petunjuk, akan selalu mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga rumah tangga panjenengan langgeng. Nggih. Nek pun langgeng insyaallah Mas Khalil kalian Mbak Irmawati saged
nopo mencapai apa sing dicita-citakan nggih menika rumah tangga sing bahagia nggih lahir dan lahir itu bahagia lahir monggo sakderengipun kula badhe maringi nasihat nggih nggih mawon Mas Khalil kalian Mbak Irma monggo akan menjadi niat ibadah nggih penting. Makanya setiap ada pernikahan kula pasti ngajak supaya akad nikah niku angsal itu diniati ibadah. Nah, dengan niatan ibadah insyaallah angsal itu sampai Allah Subhanahu wa taala. Ridhoni Allah itu seperti ini. Masih enggak rame-rame pokok diri dari Allah. Jadi intinya yang nikah itu di saat ini ini akan rame-rame bukan pembangunannya nggih. Tanda rasa syukur banget. Ini buatan ini buatan apa-apa. Ini ndak kepengin rame-rame nggih buatan apa. Yang penting anake di bulan iki napa malih diiringi kata dia sing nyakseni Mas Khalil nggih. Nah, alhamdulillah. Monggo Mas Khalil Mbak Irma diniati sing sae nggih. Sebab jenengan menentukan pilihan ini itu enggak gampang nggih. Enggak moro-moro langsung dijak saniki taun mboten nggih. Si ditinggali si berbulan-bulan cocok terus ditinggali keluarganya cocok lalu dilamar kan ngoten lagi kan melalui lamaran ya jenengan dilamar coba dilamar Mbak Irmawati siap untuk dinikahi panjenengan lalu jenengan menentukan hari dan tanggal nggih tahun berproses enggak moro-moro langsung apa angkat sakniki bukan melalui proses panjang. Nah, makanya kula suwun Mas Khalil jenengan harus dipertahankan rumah tangga jenengan pun sampai pegatan Mas Khalil tiang pegatan ini bukan saya. Ya apa caranya Mas Khalil saged mempertahankan rumah tangganya nggih. Nah, carane Mas Khalil nek enten konflik di dalam rumah tangga itu tiang dalan itu kedah sabar, ya, dari sabar dan sering ngalah jenengan, nggak usah menang-menangan guys di dalam rumah tangga niku. Sebab nek foto jaluk menang, nah niku bahaya niku kali ini. Nek perselisihan foto-foto menang, niku bahaya. Jenengan pokoknya sing sabar, sing ngalah. Bukan ngomong apa ngalah yang ekstrim, ya. Berarti jenengan itu ingin rumah tangga itu langgeng nggih. Nek jenengan nuruti setan, itu teng setan. Terus bentrok akhirnya pisahan. Nah, nek pisahan kroso betul nggih. Nah, eman-eman nggih. Eman. Kula nyuwun dhateng Mas Khalil supaya rumah tangga ini betul-betul dijaga nggih. Jangan sampai terjadi perceraian nggih, Mas Khalil nggih. Insyaallah yang dalam niku nek saged menapa menjadi pemimpin yang baik nggih, menjadi suami yang baik, sabar, insyaallah langgeng nggih, insyaallah. Dan menapa Mas Khalil di selaku jantan, selaku suami, selaku kepala rumah tangga nggih, kangge nikubani teng Allah niku kewajiban nggih, kewajiban maringi nafkah. Nah, nafkah niku nggih boten saged harus sekian boten saged nggih, nggih sesuai kemampuannya Mas. Nggih, napa usahane Mas Khalil, napa sing saged napa mendatangkan rezeki di dalam usahanya niku nggih dikumpul kemampuannya. Dan yang istri niku wajib mensyukuri setiap apa yang diberi oleh suami. Nggih, terima. Pinten mawon sing diparingi tiyang jalan ibu jenengan kedah mensyukuri. Pertama, alhamdulillah. Paling sekedhik alhamdulillah. Diparingi kakak ya alhamdulillah. Nggih, pun sampai ngrundel Mbak Irma nggih. Nek ngrundel barokah ilang. Nggih, ilang barokah. Mulai ini sedik jenengan diparingi 10.000. Ngrundel lah mek sakmene lah. Langsung dicabut teng Allah barokah ini nggih. Nah,
tapi ini dengan alhamdulillah diparingi pinter mawon. Yang istilahnya wajib mensyukuri. Pertama katakan alhamdulillah. Nggih, niku tanda rasa syukur. Nek jenengan mensyukuri insyaallah usaha yang dalam diparingi gampang. Nggih, soalnya dungane wong wedok niku mandi di mangane Mbak Irma jenengan sing mateng dungaaken masih ya Allah diparingi gampang rezeki diparingi selamat. Nah, itu mandi bulan lagi. Nah, soalnya rezeki niku dibagi lewat tiang istri. Nggih, dari sekane Nabi nek wong lanang kata wong wedok nah, rezeki niku lewat istri. Ojo jangan disangka istri niku tidak membawa rezeki, masih buatan yang damel. Nggih, nek ngelayani bojo tok mawane. Jangan dikira rezeki niku tidak melalui istri. Rezeki niku memang melalui istri. Nggih, makane yang kata niku sing apa nama sing roman dan sing istri nggih harus disayang, nggih. Harus disayang yang istri. Rasane kan dungo niku. Nggih. Kok sing terakhir kula nyuwun dhateng Mas Walir kaliyan Mbak Elna dengan simpatan niku. Usaha nggih simpatan, ngomong nggih simpatan nggih harus berjalan beriringan niku, berusaha dan berdoa. Nah, niku terus lagune ngomong niku, berusaha dan berdoa. Itu harus enggak boleh dipisah niku. Nggih. Nah, berdoa niku Allah yang maringi nopo yang diminta oleh setiap manusia. Nggih. Mas Walil nyuwun nopo mawon nyuwun dhateng Allah nggih. Pertama jaluk selamat jenengan nggih. Ojo jaluk liyane sih. Nyuwun selamat. Nek donga arepe Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar niku doa selamat niku nggih. Insyaallah hafal Mbak Irma hafal nggih. Niku pun diwaca. Nek boten cara cara Arab nggih cara Jawi, cara Madura, bahasa Indonesia saged berdoa niku, nggih, saged. Tidak harus dengan bahasa Arab, nggih. Bahasa ngopo mawon pun. Allah Maha ngerti, Maha tahu, nggih. Pinter, Allah niku Maha pandai, nggih. Monggo Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula nyuwun saksi lan jenengan doaken mugi-mugi pernikahan sederek Adnan kalian Mbak Irmawati niki betul-betul angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala dan monggo kita tawasul dan maos istighfar nggih. Dengan nek donga istighfar dhisik nggih. Nah, Irma nek donga nek njaluk teng pangeran istighfar sih. Ya apa nek istighfar astagfirullahaladzim itu istighfar terpendek. Enten istighfar sing dawa, tapi istighfar sing pendek nggih niku mawon pun. Astagfirullahaladzim, singkatan, nggih. Berarti jenengan itu njaluk sepuro dhisik Allah, nggih. Nah, foto teng nek njaluk-njaluk nang teng bapak ibu niku. Dadi njaluk sepuro dhisik. Sungkem dhisik baru nyuwun, nggih. Sami niku. Monggo kita sareng-sareng mau istighfar ya, nggih Pak nggih. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya mugi-mugi angsal pangapura saking Allah Subhanahu wa taala. Dan saderengipun monggo tawassulun ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa hadal maqsud al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shallallahu alaihi wa sallam. A'udzu billahi astaghfirullahaladzim wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Monggo sedaya astagfirullahaladzim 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 la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mas Walil, ijab kabule sampean ngangge bahasa nopo? Bahasa Arab, bahasa Indonesia, bahasa Jawi, bahasa Madura, monggo pilih.
anak yang sarok. Mas Khalil sampun enten sing ngelatih jenengan. Sampun nggih, tapi kula nyuwun Qabiltu bismillahirrahmanirrahim. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bi mahril madhkurin halan. Dengan nanti pondok pondok putih. Banyu putih. Banyu putih. Tuh. Banyu putih Bang Rudi. Kula tege mondok banyu putih. Oh, alhamdulillah. Nggih. Pun leres niku pun nggih. Insyaallah pun mirang sedaya sing nggih nggih. Banget niki arone. Napa jawabane Mas Khalil banget. Teges nih berarti. Baik, Mak. Teges. Nggih, monggo. Iki namine Joko nggih. Oke. Ini pun niki sondo namine pasti nih tentang yang kali ini mesti diingatkan. Niki namine tondo. Nggih, tondo berarti beralih ucapan dengan sing langsung jawab nggih. Ini pun kula katakan jenengan langsung jawab mobil tu nikah ada sak terus ini nggih. Pun terus niku wae nggih. Pun sae. Monggo. Kula nyuwun saksi Pak nggih. Saksi nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwwata illa billah. Sallallahu alaihi usikum wa nafsi bi taqwallah. Ya Khalil Adnan, uzawwijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihim bi ihsan. Ya Khalil Adnan, angkahtuka wa zawwajatuka Irmawati binta Pak Muryanto mauliyata abiha muwakili bimahri tafakuna alaiha lan. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bi mahril madhkur halan. Alhamdulillah amin. Rabbana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.